desa gelem ngaji, perangkat desa yang soleh. Niki luar biasa. Wong lanang adalah pimpinannya keluarga. Suami memimpin anak dan istrinya. Kalau suami akur dengan istrinya, pasti akan bahagia hidupnya. Kalau laki-laki nggak akan bisa menghormati istri, pasti tidak akan pernah bahagia. Sama dengan di negara kita, sama dengan di desa. Rakyatnya bersatu, ulamanya bersatu, umaroknya bersatu, yakin akan terwujud desa yang amanah, desa yang indah, desa yang barokah, yang mendapat ridhonya Allah Subhanahu. Tapi kalau pemimpin tidak adil, pemimpin yang enggak benar, enggak soleh, pasti akan mengalami kehancuran dalam kepemimpinannya, pasti akan ruwet dalam kehidupan ini. Tapi aku yakin mudah-mudahan semuanya menjadi soleh. Amin. Wong lanang delokan kan iki kalem-kalem Bu, mboten enten sing nyentaki karo wedok. Kalem-kalem, Pak, lek bojone sampean kok aja sok disentaki. Sampean duwe bojo sok disentaki, yakin lara ati. Wong wedok niku Pak lek kadung lara ati nesu. Kadung nesu niku nutup lawang teh hier. Setelah nutup lawang ger mengkurep niki ngamben. Mengkurep kadung mengkurep Pak, angel cutikane. Lah mbok arep dicutik karo linggis ora iso. Apa neh linggis sing wong lanang igur cendhek niku. Wong wedok lek kadung nesu ora perlu didalili. Pola musone blah rampan. Ora doyan niku mungkin. Sampan dalil dik, sampan wong wedok nesu karo neraka. Genti jawab, ora lewat wong lanang, lewat liyane. Jawabe kan ngoten to. Lho muslimat cerdas lho niku. Ora perlu Pak sampan seneni, enggak perlu sampan getaki, enggak perlu sampan uring-uring. Sampan buka lemari jika duit 10 juta. Uncalno nang anding turone. Anding turu uncalne glodak 10 juta. Wis to nglirik-nglirik bojomu. Sampan nang ngarep TV karo rokokan, balbul-balbul ndelok bola. Ora sasuwi let 5 menit bojomu kelek metu. Metu karo miring-miring karo ngomong, gawekne kopi apa ora? Lek ndelok ning guyune kayane pengalaman iki. Dadi iki lho ora perlu didoli duit, sebab iki jan wong wedok lek karo duit kan wow. Luar biasa. Saya ingat Bu, kula niku pernah ngaji di Oki, cuman berdua sama sopir saya. Balik niku dibontroti Bu, sing sitok adahe gedhe, sing sitok adahe cilik. Aku ngomong karo sopir, "Eh sopir, kowe pangkatmu sopir, iki cilik wae nggih kowe. Sing gedhe niki tak pek." Begitu tak go balik nang omah dibuka segotok isine. Bojoku langsung ngomong, "Ya Allah Mas, oki lho Mas, segotok Mas." Peh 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 aku ngono ki. Aku mikir berarti lawe digo sopirku kayak mau aku. Isu-isu sopirku teko bah sesuk ngaji meneh. Lah piye? Beh, aku cilik tapi ingkung sitok bah. Peh, aku yo mikir, aduh bejo kowe dol-dol aku ngono ki. Bengi arep turu bojoku ki ngomong, "Mas, Mas, oki lho Mas, segotok Mas." Aku terus ngomong, "Alah, sesuk digoreng dikekne bocah-bocah lek ya doyan." Karo goreng Bu Aropa. Goreng weng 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 karo ngomong, "Ya Allah Mas. Oki lho Mas. Segotok Mas." Wah, kupingku susi budek iki. Aku mlaku nang warung, tengkleng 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 tengkleng, akhirnya terus tuku kerupuk tak go balik. Lah iki lho cah-cah dilawi kerupuk ora seneng aku mbiyen nang pondok ora kerupuk-kerupukan. Iki santi digorengne karo kayak kerupuk ora seneng. Iya lho majan. Oki lho Mas. Peh, kuping karo budek iku, Pak. Aku mikir iki bojone kiai kaya ngene cerewete apa kudu bojone kiai kaya apa niki. Cangkeme sapa kuwi mau? Saudara-saudaraku sekalian yang saya hormati dan yang berbahagia. Kaya Mbah Yai Darori ini lho, oh wonge apian, wonge ahli, beliau ahli wirid. Wong tiange kalem, segala macam anak-anake putra-putra dadi kiai. Saudaraku sekalian yang saya hormati dan yang berbahagia, lanang ojo sampai sering lukai atine wong wedok. Wong wedok lek dilukai atine Pak, beh nangis. Mbedegel nek kene iki. Akhirnya nang pojokan terus ngomong, tajam-tajam kata-katamu, seram-seram perbuatanmu, tak sanggup lagi ku bertahan untuk hidup bersamamu. Mohon maaf Pak Sekdes, mohon maaf, mohon maaf, suara saya itu memang agak bagus. Saya itu kalau nggak jadi kiai Pak Kerentara, mungkin saya jadi penyanyi. Wildan dengan saya lewat loh suarane kayak romai-ramai kancaku dalam mimpi tapi. Hadirin dan hadirat yang saya hormati dan yang berbahagia. Yang ketiga, yang wajib masuk surga adalah anak soleh. Jenengan pengen anak soleh di pondok nih, kon ngaji, ojo ke sekolah tok. Sekolah penting, ngaji niki nggih luwih penting. Jabatan ya penting, ilmu luwih penting agama niki. Ilmu agama penting banget. Sekolah dhuwur monggo, ngaji di polne, aja kur setahun rong tahun leren. Jenengan mempeng sekolah tanpa ngaji, nggak ada keseimbangan. Pasti akan jomplang. Mriki pesantren enten, mriki Gus Patek enten, Yai Komarudin enten, Yai Ibrahim, Gus Asep, Yai Darori, Yai Turmudi, tuanten enten pesantren gene Yai Kamali enten pesantren. Jenengan ajeng mondok ning nggen kula nggih monggo. Santri kula nembe sekedhik. Tahun ini ajaran ini baru 9 yang masuk di pesantren saya. Gratis semuanya, ndak bayar. Pendaftaran gratis, bulanan gratis, tahunan gratis. Lampu semuanya yang nanggung saya. Asrama saya yang nanggung. Tahunan saya yang nanggung. Guru-guru semuanya saya yang nanggung. Lampu gratis, asrama gratis, tempat wudhu gratis, mandi gratis. Satu saya yang belum bisa kasih makan. Mangan gawe dhewe. Kabeh kon gratisi kiyaine kere niku mangke niku. Wis digratisi kabeh, wis gratis tis gak bayar. Aku yo ora dibayar gak, sing bayar tapi yo paling panitia engko. Niki lho penting anak niki, luar biasa. Jenengan ajari ngaji. Lek memang iso diajari ajari dhewe monggo. Di pondok nih luwih sempurna. Ajeng pondok Sumatera monggo, Jawa nggih monggo, silahkan. Penting dididik teng agama gen dadi bocah sing ngerti agama. Lah jenengan nyekolahne anak, ngajekne anak iso bismillah. Gurunya ngajari bismillah, anaknya membaca bismillah, maka oleh Allah akan dikasih kebebasan. Guru yang mengajarkan ilmu kepada anak akan dibebaskan dari neraka. Orang tua yang mengarahkan anak di bidang agama kon ngaji akan dibebaskan dari neraka. Anak yang gelem ngaji juga akan bebas dari neraka. Luar biasa. Saya ingat Bu, dulu itu ada santri di Jawa rodok dedel, diajari opo-opo niki mboten saged. Isone guru donga, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Arep ngaji, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Arep turu, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Arep Jumatan, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Suatu saat di pondok pesantren itu ada acara pulangnya malam. Akhirnya pulang malam lewatlah kuburan jam 2. Dideni gendruwo. Akhirnya sang anak iki mau ora wedi gendruwo karena bocah goblok. Akhirnya ndonga Allahumma barik barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Gendruwo lari kebirit-birit ketakutan. Baru hari ini ada anak kecil mau makan saya. Duh, donga niki penting. Ibu-ibu pengen dua anak jadi soleh solehah, jenengan dongakne ora iso Arab Jawa mawon. Bapake pengen dua anak, anake dadi tentara, dadi polisi, jenderal, jenengan dongakne gak iso Arab Jawa mawon. Timbang Arab jenengan keblinger ngalor ngidul. Jenengan pengen dua anak jadi tentara, dongane ngene, Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ternyata yang dibaca doa mayit. Jere malaikat terusne terusne tekeki anakmu sitok-sitok niki monggo. Anakmu do mati niki, kleru ndonga. Ibuke pengen do anak jadi dokter. Habis sholat niku dzikir, kemudian doa. Ora iso Jawa, ora iso Arab, ojo ngengkel Arab. Lek gak iso Arab, Jawa mawon terusne Arab. Jenengan pengen do anak jadi dokter. Bar sholat donga, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Ternyata yang dibaca doa masuk WC. Isu-isu anaknya ngomong, "Mama, saya kok mencret, Ma?" Dongane keliru mlebu WC. Doa itu penting. Begitu pula jenengan pengen punya anak yang baik. Ketika mau menanamkan benih, usahakan berdoa. Jenengan mau menanamkan benih itu itu ya menanamkan benih pokoknya niki. Jenengan dongo, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna wa jannibi syaiton ma razaqtana. Ora iso Arab Jawa mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun pengglebakan. Muga-muga dadi anak soleh dan solehah mulai. Tapi lek dadi manten anyar dongane aja banter-banter. Mertua lewat manten anyar donga Allahumma. Niat ingsun penglipakan. Muga-muga dadi anak soleh dan solehah mulai. Jere moroto mantu-mantu gendeng. Doa itu penting. Sedone wong tua niki mandi. Pak Sekdes paling biyen disabdo wong tuane. Sekdes ki jenenge sapa mau? Haryanto. Haryanto, Haryanto. Bocah ireng. Iki maksudnya nyontone bapake lho aku. Bocah ireng iram, nakal, ngentutan. Besok gede kowe dadi sekdes kapok. Lho, dadi sekdes tenan. Pak tentara iki mbiyen cilikane paling yo nakal mbiyen. Pak tentara Maryudi, kowe nakale ram, kemlelet. Kowe besok gede dadi tentara kapok. Lho, dadi tenan. Lho, luar biasa. Lek jenengan nyabdo anak, anak kurang ajar besok gede dadi maling kapok. Oh, dadi maling tenan bahaya niki. Dongane seorang ibu luar biasa. Dongane seorang bapak luar biasa. Nggih. Ya Mbak niku ya Allah Pak Yai, alhamdulillah niki wis enteng daftar sapi meneh niki wau. Alhamdulillah, langsung mandi dongane jenengan. Wah, entuk langganan sapi langsung. Dongane wong tua luar biasa. Bapake kula niku mboten saged ngaji, ibuke kula mboten saged ngaji. Doanya ibu saya cuman satu ketika saya berangkat. Ya Allah, anakku dadi wong kangge gawe. Cuman itu. Arab ora iso, alif ora iso. Isone ya Allah, anakku dadi wong kangge gawe. Hanya itu doanya ibu saya itu. Saya ingat Bu, saya kalau mau ceramah pasti sungkem dengan ibu saya. Sebelum saya sungkem nggak pernah saya itu berangkat ngaji kapanpun. Satu waktu saya terlena, kula lali mangkat tanpa restune ibu kula. Saya berangkat dari rumah saya di Wonosari, Sumber Sukojaya, BK8. Pas sampai di BK4 Pak, saya diselip motor plong, motor L2 diplong niku behanter, hati kula terketuk. Wah, jelas iki kayane wong ra bener. Pas di tengah-tengah bulak langsung kula niki ditodong. Nyawa apa harta? Aku jawab nyawa. Wah, aku duwene guru nyawa motor welek lho ngene aku niku. Nyawa moro-moro, Pak. Aku ingat dawuh yai, la ilah kon maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allahu Akbar. Moro-moro dari semak-semak itu ada motor yang muncul. Tidak jawab, tidak ngomong, tidak apa-apa. Moro-moro premannya ngalih, ngowobut meneh. Hampir sampai tempat buka sturi, berhenti lagi. Aku ditungi pistol. Wah, ngewel aku, Bu niku. Arepa kiai lho, kiai lek ya wong to niku. Ngewel barang aku niki. Padahal aku sadurunge mangkat ya wis ndonga jeneng Allahumma coba dibedil meleset to ya Allah, meleset ya Allah, meleset ya Allah. Dan ditungne nang anding ndasku ngeten iki. Dhek ngomong meneh, harta to nyawa, nyawa aku niki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Moro-moro eneng mobil jedul, Pak. Logikanya mobil iki lek jedul jarak 1-200 meter mesti kelihatan. Moro-moro kok nang andingku biuar. Preman iki kaget, langsung geser ngene pistole. Aku terus numpak motor alon-alon. Dek kok panggah ngene bae. Tak lirik 10 meter panggahane, walah aku yang ngebut. Aku mikir beh dongoku mandi nak no iki mau. Lali enggak njaluk dongane seorang ibu. Doa seorang ibu luar biasa. Maka lek jenengan duwe anak nakal, Pak, Bu, lek ngomong hati-hati. Anak isuk duit, sore duit, turu duit, melek motone duit, ngaji duit. Apa arep dadi menteri keuangan? Lho ngono kan penak toh. Daripada semua antani sing aneh-aneh. Saudaraku sekalian yang saya hormati dan yang berbahagia. Yang ketiga, anak solehkah? Anak soleh. Yang keempat yang wajib masuk surga adalah orang yang mati dalam rangka berangkat ke Makkah atau Madinah dalam rangka ibadah haji atau umroh atau nuntut ilmu. Mangkat haji ternyata urung tekan Mekah mati. Suwarga. Wis rampung haji apa meneh terus mati, suwarga. Iso balik nang Indonesia, alhamdulillah. Yang kelima, yang wajib masuk surga adalah tukang adan yang ikhlas. Aja disepelekne wong tukang adan niku. Arep suarane apik, alhamdulillah. Arep suarane rada elek kaya gembreng suwek, epek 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 epek. Alhamdulillah. Tapi kadang-kadang nggih jenengan megawe tandur apa nukang apa matun apa manen meh rampung niku kurang setitik masjid adan. Pondok Yai Komarudin adan, musola adan. Sampan sing ora sadar beh beh kecangkeme sapa adan meneh, kek suarane welek pisan. Pernah kejadian masjid niku diadani waktu duhur tepat waktu gak nek sing teko. Terus diadani ngasar tepat waktu ora eneng sing teko. Sing adan ki wong tuwek, magrib tepat waktu ora eneng sing teko. Ngisak tepat waktu ora eneng sing teko. Suatu saat Mbah Haji tuwek sing tukang adan ini adan ngisak jam 12 bengi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung rombongane BPD RT carik moro nggo pentung nang masjid. Mbah Haji, dian apa piye iki? Mbah Haji ya meneng wae. Piye iki? Wayahe jam 12 turu sampan kok malah adan. Ya Mbah Haji meneng ae wong wis sepuh wis ngerti karepe. Lah terus karepmu piye? Kowe iki lho Mbah Haji, adan jam 12 ki, wae wong turu, adan wau jam 7:30. Mbah Haji terus jawab, kowe ngelokne aku adan jam 12 bengi edan. Kowe nggo pentung rene arep mentungi aku. Tapi mau jam 7:30 tak adani, kowe kok ora teko. Sing edan kowe apa aku? Akhirnya rombongane pejabat nih klitih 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 ngalih ingah-ingih niku. Lah, makane andan niku penting, salat jamaah juga penting. Sigra kang para tumingal acampo prang samya medale. Oh goro-goro wis jumedul wancine goro-goro. Goro-goro pengajian menika kula sinterake zaman sampun tuwa, tandane mawerna-werna mula do dimirengna. Akeh menungsa do sumingkir saking tuntunan agama sing dipempengne do agawe dosa. Agawe dosa sak bendina ora krasa termasuk ngrasani tangga. Sing mantuk-mantuk berarti kulino. Sing guyu-guyu berarti rumangsa. Goro-goro. Goro-goro pengajian menika panitia butuh dana. Sound system dana. Panggung dana. Tarup nggih dana. Terus senek-senek niki nggih dana. Nyangoni kiyaine ya. Sapa ngomong dana wi mau? Goro-goro mala saking menika panitia monggo disiapno. Mpun siap pundi tiange? Ayo baris mriki. Baris mriki. Disiapno tak warai. Engko dikek larung dikeki, njaluk lereng dikeki apa aja dikek anu aja ngalih-ngalih. Pokoke njaluk ditungne sampai suwi. Jajal pertama kali, jajal iki nggih percontohan. Engko lek Pak Sekdes kae nyumbang 1 juta, aku 500. Lek Pak Sekdes 500, aku 100. Jajal kowe mara nggone Pak Sekdes dhisik mara, mara. Jajal nyumbang pira dhek? Dhisik dhewe wonge. Jajal pira Pak Sekdes e kae? Pira kae jajal? Wah, nyumbang 100, bek 100 aku 10.000 lho iki. Alhamdulillah, alon-alon nggih. Mangke sing ngarepan iki kula suwun sejutaan iki. Sebab jajane piringan dhewe gitu. Nggih alon-alon nggone bapak-bapak, nggih ibu-ibu niki nggone bapak-bapak, nggih diparo. Mengke nyun sewu jenengan berdua nggih tak tugasne njaluki bakul-bakul kae. Bakul engkek-engkek ora gelem ngekeki bledosne engkek-engkeke gitu. Kae bakul-bakul cilok, bakul es kae ora gelem kae tumplekne ese kae. Jaluk ini iki mengke ngaji ning kene gen barokah nika ese. Oh sing ten mriku apa nenten? Jenengan sing njaluke nggih. Jenengan mengke bareng njaluki kumpulne kene cepet. Niki jame wis jam 7:30. Pun siap nggih? Nggih, selawat. Nggih, backing vokale ibuke, suarane apik, wonge kaya LP Sukaisi gitu. Pun siap nggih? Pun siap sedaya, alon-alon lek rung dikeki aja ngalih nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu alaihi. Monggo, langsung. Monggo. Solawate iki. Salatullah salamullah ala Toha lillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Salatullah salamullah ala Toha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Nabi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala Taha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Taha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Salatullah salamullah ala Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, monggo dikumpulne. Kula kan dereng nyumbang dhewe to niki wau. Nggih, dikumpulne dadi siji mawon nggih. Hadirin dan hadirat yang saya hormati dan yang berbahagia. Tentang infak, Bu, saya punya pengalaman. Saya nikah tahun 2005. Waktu itu saya umur 32 tahun. Saya pulang dari Lirboyo umur 30 tahun, kemudian dirikan pesantren, 32 tahun saya baru nikah. Saya nikah 32 tahun, bojone kula waktu niku nembe umur 16 tahun. Cara saiki paling aku dikecek paling. Kan biyen ora eneng ngono-ngono kuwian. Saiki undang-undangnya lain. Nggih mriki anu dikumpulne, aku pengen nyumbang dhisik mengke nggih. Lah, saya dimodali ibu saya itu beras 20 kilo pindahan rumah. Rumah kula nang ngarepan pesantren. Ibu mertua modali saya rak piring sampai sekarang masih. Saya pindahan rumah duit duit 7.500. Untuk seminggu duit entek, beras tinggal 10 kilo. Ada pengemis yang datang. Moro-moro ki nang ngarepanku. Pas aku nang ngarepan, aku dok tangi turu kriprik ngeten iki, moro-moro jedul nang ngarepanku. Jarak 5 meter kali kula. Seorang ibu-ibu nggawa anak, anak umure kurang lebih 4 5 bulan, 6 bulan. Pak Yai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula ten mriki ajeng nyuwun sedekah jenengan Pak Yai sak entene. Oh nggih. Masya Allah Bu, mang perak kula mboten gadah yatra. Waktu niku santri sing mungkin nembe 4. Sampan duit-duit apa ora cah? Sipok mawon seperak mawon mboten duit-duit. Tolong Bu, saya nang kerdus kamu kon gorene ra kitang sitok kula dereng nyumbang. Lah, terus kula omongi, bocah-bocah pondok mboten enten sing duit-duit, Bu. Kula ya mboten duit-duit. Niki enten beras 10 kilo jenengan beto. Pengemis sanjang, kula mboten saged beto Pak Yai. Kula beto anak. Wah, kula mikir, akhirnya tak dol, Bu. Beras 10 kilo ini tadi semua saya jual. Dapat duit tak kekne pengemis kabeh. Dan pengemise tak kon donga. Bu, aku ki tukang ngaji rono-rono, montorku Cina KTM elek. Jenengan dongakne aku duwe montor anyar kondeler. Pengemise ngomong, kula mboten saged donga Pak Yai. Nggih, kan mriki mriki. Pengemise sanjang, kula mboten saged donga Pak Yai. Oh ngeten. Kula duwe kekarepan, saya pingin punya motor keluaran pertama biru putih. Jenengan donga Allahumma repo. Dek tak kawarai Allahumma repo, Allahumma repo, Allahumma repo, Allahumma repo. Nah, ping 5 amin eneng pitik mlebu omah aku noleh goreng ngeten iki. Gurak hus, aku kembali lagi. Ternyata wanita yang gendong anak di depan saya nggak ada. Logikane 50 meter mosok gur ngene ngene iso mlayu, nggak masuk akal. Aku mikir, beh, kayak mau ki setan, apa kuntilanak, apa jin, apa malaikat, apa demit, apa gendruwo, apa lah kayak mau. Alah mbuh aku nih, terserah Gusti Allah. Bengi Bu, Pak, saya nggak bisa tidur, nggak masak Bu, pengantin anyar padahal kula niku. Pengantin anyar nembe 20 dino. Jadi pengantin anyar ora masak, bengi gak iso turu keluwen. Moto ora iso melek, keluwen. Tangkeme ora tak iso omong luwe. Dodo niki nggih luwe, weteng nggih luwe, terus kuwi ya luwe kuwi iki. Melok luwe kan ora paramangan niku. Ingah ingih kula karo bojoku, gur ngombang ngombe tok. Bar subuhan saya ngaji Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'andzartahum sawa'un 'alaihim a'andzartahum am lam tungdirhum la yu'minun. Khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa ala absharihim ghishawatun wa lahum adzabun adzim. Eneng montor diplong, montor L2 ruan ron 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 ruan ren, jujur nang atiku ngomong atiku bajingan asu kae wong kae nang jero pondok kurang ajar ngegas-ngegas motor ya ndek tenan aku lho. Moro-moro tekan ngarep omahe kula, motornya berhenti, mengucapkan salam yang menggetarkan hatiku. Assalamualaikum Pak Yai. Selama ini saya belum pernah mendengar salam yang mampu menggetarkan hatiku. Ulu rambut buri koyok madeg kabeh. Iki jantung koyok ucul-uculo. Kula gemdi jawab, waalaikumsalam. Tak buka Pak. Pak Yai, niki enten beras setengah pikul kagem panjenengan. Saya waktu itu langsung dibayar setengah pikul oleh wong kuwi mau. Terus aku ora iso ngomong, kami dengengen. Apa kami dengen? Apa Bu Muarofah? Kami dengen. Ya, kami dengengen garis miring tertegun. Ora iso ngomong, aku ngene iki meneh. Ilang meneh wong kuwi mau. Lho, ilang meneh. Begitu wonge balik, beras tak lebokne omah, tak wacane Yasin ping 41, Pak. Yasin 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 Yasin. Wala 41 saja jeber lambeku. Yasin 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 Yasin. Wah, panggah beras. Tak wacane sholawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ping 1000, panggah wujud beras. Tak wacane kijib panggah beras, tak dongane sabu jagat panggah beras. Ya Allah, lek niki memang beras tetep beras ya Allah. Kalau memang ini hanya sulapan ya Allah, kembalikan asal mulanya ya Allah. Kula maca Quran tak tembusne ati maca kula Allah. Kelingan dawuh guru kula, lek enek apa-apa ketok-ketok kaya wong kaya udu, wacana kula Allah, tembusne sampai lubuk hati yang dalam, nanti dia akan berubah wujudnya. Tak wacane kula Allah metenteng. Etok-etok khusuk kula. Ul huwallah. Ul huwallah. Metenteng tak khusuk-khusukne pokoke. Tak cekel tetep wujud beras. Tak masak waktu niku nang kompor. Aku sing masak sholawat sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad. Buka sallallahu Muhammad sallallahu, tak udek meneh, tutup meneh. Terus tak damu sallallahu Muhammad bu bu. Sallallahu Muhammad bu bu. Tetep wujud beras. Begitu mateng tak kekne piring Pak, ajeng kula tedi, saya bacakan sholawat lagi. Sholawat meneh, ya Allah, iki beras tenanan apa gur sulapan ya Allah. Lek beras dadi berkah ya Allah. Lek memang sulapan kembalikan asal mulanya. Ternyata tetap wujud beras, terus tak pangan. Alhamdulillah 10 kilo dari 50 kilo. Besok malam saya dibel pengusaha dari Banyuasin. Saya kan sering ngaji di Banyuasin. Assalamualaikum Pak Yai. Waalaikumsalam. Besok bisa datang enggak ke Banyuasin? Ya bisa. Saya enggak ada jadwal besok. Saya naik travel dari rumah saya sampai di Kayuagung, Pak. Mobil yang saya naiki iki gak iso tek mlaku, Pak. Supirnya ngapain weh iki digas-gas ora iso mlaku pripun iki abahe. Alah, yo leren alon-alon, moro-moro. Moro-moro ki ujug-ujug. Ujug-ujug ki dumadaan. Ujug-ujug ya ya ujug-ujug pokoknya. Tiba-tiba ada mobil yang nyelip mobil yang saya naiki. Mobil tronton isinya semua bawa motor repo biru putih semua. Langsung aku Allahumma repo. Begitu saya sampai Banyuasin ngobrol ngalor ngidul dengan orang Banyuasin tadi, seorang pengusaha, saya pulang di amplopi. Saya nggak berani buka. Sampai rumah tak kekne bojoku, "Dek, ini pemberian dari pengusaha Banyuasin. Saya nggak ngurangi, nggak ngelebih. Dihitung bojoku, Pak, nilainya 12,5 juta. Pas tak kene tuku motor Repo keluaran pertama biru putih. Alhamdulillah. Tapi aku getun. Nyapo waktu kuwi kok Allahumma Repo. Harusnya kan Allahumma Pajero Sport ya Allah. Makanya ndonga aja tanggung-tanggung. Hari ini Masya Allah sing nyumbang kata heram. Iki ora eneng sing satusan belas to iki. Kabeh puluhan ewu sing seketan ora eneng to. Lek aku nyumbang 10.000 kayane kok gak pantes kayane. Jajal wong kene iki lek becek umume pira niki grup kene? 50. Sing kono 30. Kae pira kae kono kae? 30. Grup mriki pinten? Embelek 500. Wong kene biasanya nyumbangnya pinten? 30. Grup wong lanang-lanang ki pinten? 50, 50, 30, 30, 30, kene mau 50 berani menang 30 iki. 30. Duitku duitku piro iki? 30. 100 lek nyumbang 30 berarti jujul 70. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Iki 70 diamanke dhisik iki. Meneng-meneng pengajian nang kene. Aku nyumbang 100 jujul 70.000. Mugi-mugi berkah. Infake angsal 4.407.000. Alhamdulillah. Ketambahan gunaku wong piro kuwi anggike? Menang-menang nyumbang 100 jujur 70.000. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Demikianlah tadi mau'idatul hasanahnya. Semoga kita semua mendapat hikmah dan ilmunya. Amin ya robbal alamin. Dilanjutkan acara yang terakhir, yaitu doa. Yang dalam hal ini yang akan diminta barokah doanya pada Romo Kiai Haji Darori dari Sukanegara. Dumateng Bapak Haji Darori wedal saha panggenan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim. Wa radallahu tabaraka ta'ala an sahabati rasulillahi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin wa hamdan ni'amin wa hamdan yuafi ni'ma yukafu majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karimi wa azami sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jawani wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tahhiruna biha jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati wal hayati abadal mad. Allahumma ighfir li ya Allah dhunubi wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara waghfir jami'il muslimin wal mu'minina wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ja'alna ya Allah wa dzurriyyatina wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa tuqa wa la taj'alna wa iyya min ahli sair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi ilmina wa barik fi umrina wa barik farzukina wa barik auladana. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani wa a'udzubika minal ajzi wal kasali wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabati dain wa qahri rijal. Allahumma khayyina bil iman wa amitna bil iman wansurna ma'al iman nikmatid dunya nikmatil akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma sabbit imanana fid dari dunya ila daril akhirah. Allahumma aqtim lana bi khatimatis sa'adah waj'alna minal ladzina lahumul husna wa ziyadah bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisafa'ah wa ala alihi wasahbihi dawi siyadah wa sayyidina Abi Abbas Al-Khadir Falian bin Malkan alaihi salam dan istiqamah wal Ghazul A'zam Syekh Abdul Qadir Jilani wal Imam Al-Ghazali wa Abi Hasan As-Sadili wa jamil awliyaika wa ulamaika radhiyallahu dzil karamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara demi acara dapat berjalan dengan tanpa halangan suatu apapun. Di sini saya sebagai Muqasimatul Awqat, apabila dalam menyampaikan terdapat kesalahan, saya mohon maaf yang sebesar-sebesarnya. Kepada Allah saya mohon maghfirahnya. Saya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman dumateng para pengurus, dumateng para ketua ranting, para kiai dipun aturi pinarak wonten dalemipun Bapak Kiai Komarudin acara santap siang bersama. Kalih nambah dumateng para panitia penyelenggara mungkin dalu pembubaran panitia nggih kempal ting Pondok Pesantren Darus Sa'adah. Sepindah malih dumateng seluruh panitia mungkin dalu pembubaran panitia. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Mohon berhenti untuk makan siang. Sekali lagi para PSHT, para bangser, mohon sekiranya untuk makan siang di rumah Bapak Ustadz Komarudin. Sekian, terima kasih. Barang siapa yang menemukan kontak motor